Masa kau takut gak? Ini apa le? Oke takono. Subscribermu piro? Subscriberku saiki no cek siji. Siji. Aku lu 100. Siji gundulmu sak kae. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. Ampun Bang Jago. Iki jane napa ki bocah? Ngene lho, makaryo ning YouTube kuwi ora ndelok subscriber bro, tapi rutinitas kita. Ya wis ra apa-apa takon ngono tok. Masa aku tekok gak?